mung masalah lamun modar rezeki melas bu saumur-umur lah kapakayane pujar nyolongi bae gabae mbok ke ora ya wis angger sing repot mah dawuh ke maning kuno iya lamun modar ati saumur-umur lah ka elinge lamun modar iman naudzubillah saumur-umur lah ka benere tadi aja lo kan modar-modarakan anak bu dugal bu mengkel bu sewot ya bu ya kari wis kadung anu si jebu bocah nakal bangorku mau nih sampean pernah beli nyupatani anak bu ilok mboten bangor cok aya bangor ningan iya anak sing anake bangor anak sing anake dugalaken anak ibu bagian beli takwara tambane sampean bakata sembayang bu esuk bu sore sampean kirim Fatihah kanggo anak bu ora bisa jebuilah hadratin Nabi Mustafa ukur mau urusannya Kang Mas Duni dikam wong Jawa Gusti kanggo awak kula kanggo anak putu kula Al-Fatihah gelis mukononku kok jadi terima beli diterima wong dong aku bu beli kudu bahasa Arab Jawaan gak kena mulanya kula Pak Haji baka nggawa jamaah umroh takang kana kan tas tawaf sunnah kan ya cara kula memang gak sun pada donga masing-masing primin majebuje dongane ayat dia sun pengen ya apa ya kari wong ora bisa Allahumma ne ya bisa aja Allahumma maning sun wakaji tadi dongane ayat jawaan bae kader lekate gak sun werunya di ka wong dermayu ku ningan dong aku bu ya bu pada Jawa kabeh ya diterima jeneng Gusti Allah nggih matur nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kune wong jawab salam lemes temen bu. Pripun? Oh wargan Buntelan. Sing bener gak Pak Haji? Sayang wis ngantuk tayang. Ngantuk durung. Demen boten ning Gusti Allah. Ning Kanjeng Nabi demen ta beli ana beli wong demenan bari ngantuk bakat demen Gusti Allah demen Kanjeng Nabi ngantuke mari dikit ya ndak beli pantes wong demenan bari ngantuk ayo uluk salame sepisan maning jawab sing ikhlas sing ridho mbok menawa kula karo sampean keparingan selamat dunia selamat akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ku rada ragem beli bagian wong 500 kurang kah embu kurang sama pira ku Pak Haji ya kurang selawe bokat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa duhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Shadaqallahul azim.
wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin summal hamdulillahi rabbil hadratil mukarramin, para alim ulama, para sesepuh, para ustad ustadah, tokoh masyarakat ingkang dipun mulyakan Allah, para pejabat pemerintah desa baik saking Pakuwu sareng stapipun ingkang kaula hormati, hadirin hadirat rahimakumullah, khususipun dumateng sahibul walimah Bapak Haji Saprudin sareng Ibu Hajah Sumeri sekeluarga. Ora diganti arane tah. Asli mawon nggih. Sing gawa hokine mengkonon. Bapak Haji Saprudin sareng Ibu Hajah Sumeri sekeluarga. Pertama-tama mangga sesarengan muji syukur kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wong drunten blok apa kini pakin ke? Turia drunten blok drunten. Oh kono. Drunten wetan blok drunten. Mirip ya. Oh konon wong bengen barangkin mah wong sakin. Drunten mah wong sakin ya. Ya bokap kula mah blok jenguk. Iya. Paingan kula ning Google kini drunten ya ki blok apa kan. Iya, ora kalingan Pak, asal aku lawas pa ya ora. Tahun mau utakan mriki kan. Alhamdulillah kepanggih malih wong drunten pada sehat kabeh. Waras. Ana sing lagi sakit belih. Moga-moga sing sakit enggal diparingi sehat malih, amin. Sing lagi putek moga-moga diparingi kejembaran. Sing lagi sugi utang lah apa kini dongannya ke wakaji. Moga-moga utangnya jage pada lunas kabeh, diparingi rezeki sing cukup, toli utangnya pada lunas pada pur kabeh, amin. Mugi-mugi mawon dalam rangka pertemuan kula lan panjenengan sami ing dalu puniki kaula sedaya selalu angsal maghfirah lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal. Salawat kalian salam mugi-mugi mawon dipun curaken Allah dumateng junjungan kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai pada menang baik. Ini jero ati. Sayang demen Kanjeng Nabi beli siang. Si ora maca sholawat. Oh beli kelingan. Ya dudu demene pirang persen ame takang beli kelinganku. Oh demen mah 100%. Tapi ne beli kelingan. Oh ya berarti cintamu palsu yang. Lah ya jare kajare wong demen kelingan baik. Ya boleh. Wong demenku kelingan baik. Maksudnya kelalen. Jare basane ka nyen awan sun kebayang, nyen bengi sun ka impi, turu melumah katon ananing duwuran, miring prangsane ananing iringan, mengkurep seolah-olah yang aneh ananing longan. Arane wong lagi demen barang pun demen dia kanjeng demening Kanjeng Nabi 100%. Ora kalingan maca sholawat. Ya wong cinta palsu ya mengkono niku. Barang jare Pak Ustad beli jening jero ati. Ya wong demen ngomong akang aja ning jero ati bae. Oh demen dhewe konon piang melas payah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah. Lagu ini apa ini? Orang bisa kembang boleh mah tetap demen. Kelingan kenang sopane. Ayo ya boleh. Tetap demen ya Kang. Salatullah salamullah
ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah. Bisa? Ayo bareng-bareng. Salatullah salamullah. Ada sirah. Salatullah salamullah ala yasin. Susi ini mah ganti lagunya keluas di kamar. Ilok nonton organ beli sih bu. Ya wis nacak sing asli nih. Kang kula ngerti. Terus sampean wi. Bener tukang nonton organ KB. Ya Nabi salam, ya Nabi salamun alaik. Pada orang kuno. Ya Rasul salam, ya Rasul salamun. Saking isin barang sama kono. Om lang salah. Solawatku ya bu di lagu apa beku enak pak. Apa be sing lagu nih digonta-ganti tetap sedap solawat. Makanya sebagai umat ya Kanjeng Nabi Muhammad sing rasa demening Kanjeng Nabi yuk sing akeh maca solawate. Beli di lagu si J mangga bukan apa-apa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wis pokoknya lagunya terserah sampean. Sing penting senang baca sholawat sebagai bentuk cinta kula ning Kanjeng Nabi. Sholawat kalian salam mugi-mugi mawon dipun curaken Allah dumateng junjungan kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng keluarganipun para sahabate, para pengikute termasuk kula lan panjenengan sami. Matur nuwun Pak Ustad kang sampun nyukani waktu dumateng kula kangge ngisi acara Mau'idhah Hasanah. Mudah-mudahan para rawi ingkang kula hormati napa ingkang badhe kula sampaiaken mangke dados manfaat lan barokah awit dunia sampai tekang akhirat. Hadirin hadirat rahimakumullah, pada dalu puniki Bapak Haji Safruddin sareng Ibu Hajah Sumeri sekeluarga lagi ngawontenaken acara syukuran rasulan Nok Aisyah. Mana nih apa kana? Febriani, lahir bulan Februari berarti ya. Ya hari wong zaman saking mamengkonon bu. April ya Apriani. Wah, Agustin kalahir bulan Agustus kan. Lamun arane bulan lahir bulan Juni sih Pak. Juni ah. Iya lamun Juni ah konon ya. Kono kayak Daria. Mudah-mudahan kelawan barokah saking pengaosan iki Senok Aisyah Febriani keparingan dadi anak sing solehah, amin. Dadi anak sing pinter tur bener, dadi anak sing berguna bagi agama nusa kelawan bangsa, amin. Kula kira daket kini wakaji lagi kan ka pengajian ka kusi ake payah. Kenang apa sakin 500 ya kurang. Oh, kenang awane pada sawer ketenger. Iya. Emang awane ana organe ta? Duh, buruan organe mah ya sing awitawan menene ya. Saingan, kula ini lagi siang ngaos ning selaur, Pak. Pada bae kula gawan bengi. Ya maklum lagi panen. Hadirin hadirat rahimakumullah, jare Kanjeng Nabi hati-hati wong jrunten ning zaman akhir Islam niku hanya tinggal nama. Islamnya hanya tinggal
nama buktine sije pirang-pirang wong ngaku dadi wong Islam mung punten kadang-kadang mentok lebak KTP-ne bae. Ayo ana beli KTP Islam, rasulane cara Islam, sunatane cara Islam, kawinane ya cara Islam, sembayange beli, puasane ora, sodakoe beli, sugih jakate bating, ngerentenakne lah kau ora ning kene masih mau kono langka. Langka sing ana kuning Belanda, karo ning Jepang, karo ning Amerika, insyaallah ning jurunten malangka. Amerika bangsa ningan pakaji insyaallah dan ning kene marombongan ma potongan suarga melulu. Ki bakawis mongko nen ki rombongan grudugan mungkin. Iya. Asli grudugan. Ya takarani grudugan soten ora muludan grudug taka kabeh siningan lumayan anu ne mapakaci di rakyat kaya kenen wis ora ana rajaban grudug maning pengajian yang kaji Saprudin grudug organ iya sandiwara rombongan grudugan tapi lumayan masih tukang ngalap nyaur daripada ngalap met. Bahkan di tangga kula anak pengajian biang luru wong seket gako si angel payah di kapa wong kada mangel payah sun ngaji bele mbo jebo ko si repot payah nang bocah repot payah ku palesane bahkan tanggapan waya magrib kepating krembit kapatanak ya si Rasul Samarpan man di maghrib bocah jadi kabu nangis penjaluk nonton alasan aku bocah tabuke barang sobut temen bocah umur 7 bulan jaluk nonton wong kana kuno bu kayak wong kene marada ora beda. Jare Kanjeng Nabi hati-hati ning zaman akhir pirang-pirang wong aku dadi wong Islam kadang-kadang Islame lebak KTP-ne bae padahal jare Gusti Allah datang Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu khunu fis silmi kaffah pasama kita ku wis tua ya hampos suarane ya ora kuat suwe bu kiro ae ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kaffah jare Gusti Allah wong jurunten sing diundang wong jurunten sing pada ngandel bae udkhulu pada manjinga sampean kabeh manjinge mendi fisilmi ing dalam agama Islam kafatan hale sekabianane dadi lamun kula wis ngrasa dadi wong Islam kira-kira wis siap manjing Islam ya tulung kang manjinga kabeh konon beli sih iya ora bu apa separuh bae belenakan apa nih sayang Islame yang kabehmu dikanen darani manjing apa manjingnya kuyang sekabianane bu singawit dhuwur sampai tekang sor singawit lahir sampai tekang mati kira-kira tetap iman karo singawit jaba sampai tekang jero ya kira-kira tetap iman karo Islam. Yuk ditung singawit dhuwur dikit ndas Islam mata imuni lameku dika mawong ning ngesor terima ngimbangi kader gangger sing ngotot-ngotot makula sing ning dhuwur ora apa nih aja mono-mono sih Kang dhuwur soten dhuwur panggung iya dika matoli mana-mana balik maning iya ndas Islam mata nah rada digeol kurine aku
cangkem Islam kuping is, tangan Islam sikil is, sekojur badan tetap iman is, salatullah ala taha salatullah ala yasin nembe lahir Islam wis gede is, pengikian Islam sukiki is, dinakian Islam tahun maning Islam sampai mati tetap iman is, kun arane Islam sakabeanane kuno sing awit dhuwur dikit ya Bu, ning dhuwur ki anapane menusake anak ndase ndas dikit Kang, moga-moga ndase Islam kabeh amin. Ning endas sing bagiane endas sing paling dhuwur ana rambute rambut Islam, punten sing kudunge mlorot dangdanana dikit. Iya. Wong lanang sing beli kopiahan menang abae Kang, menang abae. Wis dikama menang abae. Sebab wong lanang karo wong wadon duwe rambut beda hukum, Bu. Baka wong lanang mah rambutnya kupa beli wajib ditutupi rambut ndasku, tapi yang bagusnya lamun kopiahan mong banyak kadung tekang kene aya bisa aja balik maning. Iya beli sih baka wong wadon mayang rongokna kiyang ti wasti ana wasti ne warti darmi tingeling darmini ku ana ning jruntenku endi wonge rongokna sayang wong wadon mah duwe rambutku wajib ditutupi ki bagian sing ning dhuwur wajib ditutupi komo-komo lamun rambut apane hahaha sayang rambut sorku yang rambut wentis sira mengeres kari apa-apa lah kan apa nih iya wentis muni ngesor je kan rambutnya menusa karo rambut satuanku Bu pada tak beli Gusti Allah ku Masya Allah emane beli kejagan-jagan yang menusa Pak menusa dipai rambut satuan dipai rambut pada tabeli modele bentuknya pada tabeli arane pada tabeli sejen Bu bakar rambut satuan wutu walu iya beli singawit endas sampai tekang buntut arane mung siji wulu tapi dasar laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim menu sama Pak derajate rambut ga Masya Allah genae omplok-omplokan toli sekali pindah gena subhanallah gantiaran apa nih yang lo ya beli sih aran uangnya masih siji tapi sekali pindah kena ganti aran ayo ditung ning dhuwur arane rambut bener ngalimang mien arane alis sayang punten alisnya jelok dicukuri ya bahaya li Bu menurut kesehatan bahaya punten hari kula malah kepengen kandel alisku iya ngalimang lebah mata arane idep ngalining sor cungur arane
ku ganti-ganti rambut wong emak kuno Pak masih anak ngalining janggut arane masih beli pindaning dada arane simbar toli miring titik arane komet kelek soten genae iya toli rambut rawatan toli bulu sikil apa nih ayah wong oling rawati je ya jawarawar bulit-bulit Kang Yadika nih maning oling rawati je jawarawara ya duh konon beli rambut rawatan tadi bulu sikil kan ditutupi kabeh kini kecuali alis karo kumis karo jenggot arep keliwat arepan beli wong oling rawati kok iya ku niku Masya Allah Bu alhamdulillah rambut kini bakal wis rambut Islam Bu insyaallah ditutupi auratnya cuman aja beribin rambut kubu bisa ngoliakan ganjaran sebab rambut iku Pak ana sing sunah diketok ana sing sunah didawa kena sing didawa kena cuman siji jenggot tadi lamun wakaji dika kangingu jenggot oleh ganjaran mung bebu temen gak kaji lanang kula metak belabei aja gak sun cemberakan ya yarti ini konon kah melasih kebakar mangan jangan lompong ora ya lamon kumisnya kandel jenggote dawa nasi beda di tukang derep ya mandan apa balik sing iya ya kan lamun balik sing sawah primen ya gabam lulu ya mulane gak hanya sekedar sunnah niku Bu niku Kang nomor kali wis mung siji dikatan ana maning sing sunnah dipotong di si ana telu Pak siji kumis sayang roh kenayang wong wadon sing lakine kumisen tulung sing sering nyetrip kumis laki apa nih sayang disetrip dewek di aja bulit siyang ya maksudnya jebu wong lanang sing dua kumis kita sing nyetrip yang rongok kena yang sing dua kumis mah wong lanang sing rasa kena mah kula wong wadon ora ayo wis kuda di nyetrip kumisku oli ganjaran alhamdulillah enak wong Islam ku buluru ganjaran ku gampang wis maning ana maning rambut kelek dicukur oli ganjaran apa nek mampu ayah yang buar mono-mono mah iya ana maning rambut sing dicukur oleh ganjaran ya rambut rawatan kone jebu siapa sing nyukur oleh ya terserah cukur debek ya los gentenan ya los pripun buka jiani warakan nih wong Tegal pelem nggih niku Bu sing nomor tahu rambut kana siji ya moga-moga rambutnya Islam yuk tulung tinggo kudunge nggih ten bejebu dintang wakaji aya bagen kari amin bae iya beli sih kari amin bekonon Kang nomor seterusnya ya wis aja di nomor 5 nih rambut Islam matane moga-moga mata sing ari mata Islam kan ghaddul basaru anil maharim mata sing diadoakan saking maksiat cuman baka mata kula mata tukang ngalap nyaur Bu iya wong tukang ngalap nyaur sih mata tukang ngalap nyaur ya Quran ya tak deleng HP ya malah mah baka hitung-hitungan antara buka Quran karo buka HP ya sering pada alhamdulillah ke bature bukat kula mah kayu kaji kula dewek ya wis sering mengkonon mah TV nya tak teleng sering nonton TV tak sering maca Quran pada karo kula Quran mah wani bulukeun ning dhuwur lemari remote be wani klimis moga-moga matane Islam kabeh amin mata sing kanggo ibadah kupinge kuping Islam sing dirongokaken sing sae-saene
cangkem Islam. Ari cangkem Islam si sidqul maqalah, cangkem sing bagus ucapanane. Bu, ibu, ilok sewot mboten pernah durung ngumbangi anak, ngalami beli mengkel ning anak. Punten Pak, punten ya, wong wadoniku bakal dugal ning laki anak sing disewoti. Iya. Bocah beli huru apa ningan ketemu dadi sasaran. Setan kalau santurunane tabuke. Sayang bakal cangkem Islam beli kena kuno ngomong kaya konon. Bocah edan turunane si ngomong dawuh ku adone. Berarti si nyewot ku ya bibitane wong edan kuno. Iya, ya kari wong mengkel si jebu mbu mengkel, mbu dugal, mbu sewot ning anak bu rangkulen menega sayang wong pinter mangsa wurunga apa nek iya ingan bu menega nok wong bagus ya bagus mangsa wurunga borong kundrawasi mutara bae jadi tukal be wong dawok. Masya Allah bu, wong lahiran kok si mati urip bareng wis urip kon modar bu, dudu nang apa-apa nih hari modar umur maka derga kuburannya kudu disediakan nak walebe pa ustad wakaji kok kena lilakan gak gelem mung masalah lamun modar rezeki melas bu saumur lah kapekayane pujar nyolongi bae gabae mbok ke ora. Ya wis angger sing repot mah dawuke maning kuno. Iya, lamun modar ati saumur lah ka elinge. Lamun modar iman naudzubillah saumur lah ka benere. Tadi aja lo kan modar-modaraken anak, mbu dugal, mbu mengkel, mbu sewot ya, Bu. Ya kari wis kadung anu si jebu bocah nakal bangorku. Maune sampeane pernah beli nyupatani anak. Bu. Ilok mboten bangor cok aya bangor ningan iya anak sing anake bangor anak sing anake dugalaken anak ibu bagian li takwarah tambane sampean bakatas sembayang mbu esuk mbu sore sampean kirim Fatihah kanggo anak bu ora bisa jebuilah hadratin Nabi Mustafa ukur mau urusannya Kang Mas Duni dikam wong Jawa Gusti kanggo awak kula kanggo anak putu kula Al-Fatihah gelis mkononku kok jadi terima beli diterima wong dong aku bu beli kudu bahasa Arab Jawaan gak kena mulane kula Pak Haji baka nggawa jamaah umroh takang kana kan tas tawaf sunnah kan ya cara kula memang gak sun pada donga masing-masing primen majebuje dongane ayat di kasun pengen ya apa ya kari wong ora bisa Allahumma ne ya bisa aja Allahumma maning sun wakaji tadi dongane ayat jawaan bae kader lekate gasun werunyan di ka wong Dermayu ku ningan dong aku bu ya bu pada Jawa kabeh ya diterima jeneng Gusti Allah ya Allah jaluk waras ya Allah cara wakajine aku ya waras ningan bu barang takula sing dongan yang rawal ya bu pileg wong beli jaluk waras dia apa sih cara wakajine ajet bu ari dikaji pileg iya sun dika wakaji dika mah waras ya alhamdulillah ya dika mah sundongan ya bener wong jaluk waras barang kita mah sundongan ya dika mah jakusi dong aku jakusi rawal payah sakonon iya sun kenang rawal bae aku sun pasang malaikat putak sun nining sirane jaluk apa ning aja kun lekat kodak putak kedik majekun ya putak ningan sunari wong la ilaha illallah yuk monggo ngangge jawaan mawon dikirimi Fatihah ya bu anake wis kadung bangore gak ada ge nakale naudzubillah wis bule walewane ibu sampean puasa telung dina kudu wong tua kudu rela berkorban bongan sampean maune asale ngomongnya nakal bocah kuje dadine nakal puasa telung dina bengi niat bismillahirrahmanirrahim niati sun puasa karena narik supata blesak sing anak kula sebutaken arane sapa esok puasa sore buka bengi sahur niat maning niati sun puasa karena narik supata blesak
sing anak kula sing arane Sapaika konon Bu disebutaken insyaallah bocah nurut, bocah pinter, bocah bener, bocah soleh, bocah solehah. Amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Untung temen biwasti ya anak wastinya kah ning pengajian untung temen darminih ning pengajian samono wakaji sibuk ya ning pengajian samono wakaji repot ya ning pengajian sholli wa sallim daiman sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi ma'am eman temen wong kone tukaran di koncong tangga masih meninggal untung temen Mang Darma gelem sem masa nyebut Darma nega untung temen bidarmi gelem sem samono wakaji sugi ora tinggal sem ndakat Pak RT sibuk ora tinggal sem enak beli tukaran yuk cangkem sing is bagus ucapanane enak dirongokenane sedep kalimate niku cangkem Islam nggih mulai sukiki ajalok ngomong blesak ajalok ngomong ble nak nggih niku wis cangkeme Islam moga-moga tangane Islam bakat tangan Islam niku i'ta is sedekah sing kiyang sedekah jariyah wis pugu Bu di antara cirine tangan Islam gelem mangapura salahe wong sejen diwadani alhamdulillah disengiti alhamdulillah dihina alhamdulillah sewoti laki orang ngeliacan bang saya kajilanang pedadal pedidil tolikulana alhamdulillah kok ditampiling pisan jadi sewoti ya sayang menang abayang moga pegel gamari dewek wong nyewot toli diladeni kepenakan metu kabeh si kalimate gayung bersambut tapi bakal wong nyewot dikane raya ora beli pesem mengkel dewek sesene mah setruk los bae mulane bakal wong doyan nyewot ka penyakite parek los ponggan tak supatani cangkem sing Islam tangane tangan Islam dadi lamun ana wong ngaku tangane tangan Islam masing gegem kurung gegem medit kucrit kutil kumet korep cidok jero bakhil kikir pelit meregese cap jahe hasud iri dengki sirik pidik panas-panasan bakaro tangga laka akura-kura koro sedulur bliwawan bakaro batur kun arane tangane durung Islam yuk mangapura salahe wong sejen siap tangan jampira wakaji ngajine ya beli artine kan biang takang esu tirakane sandiwara bukat 30 juta hadir pengajian mamarak gak beli wakaji Saprudin ngongkon Mas Duni be kan lepon sing lepon dudu Mas Duni mablarep marak mene bukat di bebodo kula asli wakaji ngalami ke bebodo ado kerawang ku ado payah ora Bu tekang kanala ke pengajian nih iya
yang kula kajilanang ora toli adik kula ketaprakan ning jagat alas-alas lah ka pengajian Pak mangka beli panjer wis maning ning Tegal ngalami maning dadi kene pengumuman sun siapa bae sing nerima pengajian cara kula sing nerima jadwalan bakal ado kudu ana panjerane sun ono aya toli iya ora yakun mawa kaji ke menyewong jerunten iya mas tunine kan sedulure kula ora wong jenguk ya sedulure kula apa ika adine kula pimas kuna amboke kula iya Bu Ibu tadi niku moga-moga tangane Islam kabeh nggih wis tangane Islam toli sikil Islam sikil Islam sije bakal sikil Islam niku al masyiyuh ilal jamaah sikil sing sering tekaning jamiahan kin sampean tekamene kinyongan sikil Islam kini Bu tutu sikil Islam masa kieu ngabeli iya ta beli enak katuru ora nonton sinetron kin sing lagi rame ke sinetronnya apa Panji Gumilang ji sinetron kun maning YouTube paling enggak oh ini TV ku kalesan bilok nonton TV asli kula beli urun ning acarane TV ku Bu bakal nyetel TV paling oleh tane berita oh wis Bu cikili Islam awake awak Islam nah baka awak Islam tulung wong jerunten sing ngaku awake awak Islam bokat mengwarung aja kutangan baik adem-adem sayang adem sepir hari wong esuk-esukku la ilaha illallah dadi adem konon ya toli ngadira kenapa hari mengwarung kutangan baikku artis toli mulus-mulus aduh sega mandi susu mandi madu ardika kadang-kadang wesu tas tandur bening kalen mulanya gak kula makajinanang kutak bloli baka esok aja lo kan mangkat turu sarapan sun ana apa si Jemi wes pokok mah bloli sun ya duri apa artis dulu suning kanane artis ya keberan sih barang ora pas kula tuku sarapan dilarui jare warunge buje biasanya kaje bapak aja sing tukang anu ku sing tukang lurus sarapan tak bloli sun sakin mah apa sih wong kene artis dulu sun artis jangan di yari sira-siraan si sun maksudnya juga kita wong beli saku artis yari wong kutangan baik sih sun sayang sing awak-awak Islam ditutupi aurate ya tutupi nggih aurate kelambian sing bener kata zaman saking makudung bagus-bagus kelambi busana muslim bagus-bagus tinggone pantes-pantes leres mboten Masya Allah Bu zaman saking mah enak segala-gala bagus-bagus kabeh koten murah-murah tapi bagus-bagus ya beli kudu larang sih jadi tulung sing aku awake Islam Bu kelambi tontonannya dibuang dikit buru kelambi tontonan lekton, girton, suton, delton, puton, katon ipun tenkang kula sing pada wadone bahkan deleng je bocah berutun yang ngalor ngidul cember payah temenan apa oh dika mah seneng pada karo kajilanange kula bukat kita mah kajilanange kita dewek dika kang dadi dika ku seneng artine bakal dideleng mubadir ai beli dideleng mubadir konon iya dideleng mumpungana cerdas kun si kena di meturunane la ilaha illallah ji kayak wong tahlil monggo insyaallah wis awake awak Islam nembe lahir kula ki dalam keadaan Islam gede dirasuli dadi kula Pak Haji memang rasulan itu adat sebenarnya mah adat cuman kula bakal ana wong rasulan kula seneng asalnya apa sih justru ternyata ya pangapunten ari kula kan aslinya wong Pagirikan ning Langut Soten karena diburi sarung
Iya ya artinya kak Bu, begini pagirikan lah ke acara rasulan, tapi begitu genaning langut, anak acara rasulan, tak titeni be sebenarnya rasulan ku apa? Oh bocah diwuruki kenang gua lebe, bareng-bareng maca syahadat, dikenalkan dengan ajaran agama Islam. Oh dadi bener. Akhirnya kula, oh iya, walaupun acara rasulan itu termasuk adat, tapi kula setuju. Ngelingakan jare Bapak Kaji Sabrudine, jare Ibu Kaji Sumerie, nok senokku anak putune wong Islam, lahir dalam keadaan Islam, gede lakonana ajaran agama Islam, sampai tekang mati pun kira-kira tetap iman karo Islam. Sebab kenapa Bu? Bakawis kula ki ngerasa dadi wong Islam, apa maning bakawis dirasuli, persis kaya dene kula kipa wong gawe bangunan. Bangunan niku pertama butuh pondasi. Endi pondasine wong Islam? Syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat niku pondasi. Wong gawe rumah punten ya, bakatas gawe pondasi, sedurunge masang tembok gawe kusene lawang dikit. Sebab lawang niku penting, leres mboten? Umah laka lawange enak tablik. Mobil laka lawange lenak, masjid laka lawange menusa laka lawang. Cangkem kiyang lawang kini. Mangane sing dilamun laka cangkeme aku. Kubu di lawange wong Islam salat 5 waktu. Jadi pangapunten nggih, pangapunten. Lamun ana wong wis dirasuli, lamun ana wis ngaku dadi wong Islam, KTP-ne Islam, durung sembayang, berarti kunku durung duwe lawang. Punten kene Bu, punten nggih. Durung duwe lawang. Ana sing takon, indane je Bu, wonge mah beli sembayang tapi melu puasa, oli ganjaran beli, oli. Wong mah je Bu durung gelem sembayang tapi je melu sedekah, oli beli, oli. Wong mah je Bu durung sembayang tapi je melu ngaji, oli ganjaran beli, oli. Mung ibarate pun ya, contohnya mengkenen, sampean ngunduh gedang, arep dianjingaken ning jero, mung lawange langka, dadi ditaro bae ning latar, suesene gedange ilang Kang, ana sing gotong bengi-bengi ku. Wis maning sampean duwe pari arep dianjingaken ning lumbung, barengan lumbunge laka lawange, dadi parine ditaro bae ning latar. Suesene mah ya pragat ya. Koten sampean oli duit Bu, niate marep dianjingna ning jero kamar, ning jero lemari, cuman lawange langka ning ngadepan ning omahe iki. Dadi ya wis duite diklekna bae ning emper, sesene men di duite. Mokoten dadi pangapunten nggih, kone ganjaran ngaji, ganjaran odako, ganjaran apa baik gawe bagus Bu, anak cuman konene watir ilang, jadi kambir aja ilang ganjarane, yuk pada sembayang. Kiyang bae wajib ditaroi sunnah, sunnah ora kiyang wajib bae 5 balen, 5 balen ora kiyang ya pindo, pindo ora kiyang ya minggon, minggon ora kiyang ya kok dikit bulanan dikit Pak Haji. Bulanan ora kiyang ya tahunan, tahunan ora kiyang nyambat walebe penyembayangi. Emong. Tadi aluk sembayang dek taluk disembayang. Nggih, punten nggih Bu, punten bokat bocah pujian aja baik wadani wong ora sembayang. Eman temen wong sugih ora sembayang, tukaran. Dadi mangkenen kula iku genah ning tempat sing awam Pak. Pertama kali kula genah ning langutku, laka wong sembayang satu gel ka Bu. Asli ireng blegedreg. Ya laka wong sembayang ka, laka Bu, laka wong sembayang-bayang acan. Waktu kun ku sing puasa ku kula bae karo wong lanang kula. Masya Allah Pak, begitu 93 kula diparingi rezeki, kula gawe musola. Umay kula masih pager, tapi kula gawe musolane tembok. Pas pisan ana wong sodakoh mik.
arane bocah ya pujian rebutan bocah kita ya bocah si pujian ya wis sun sira bae nang jare kene si wadon bocah kita barengan tadi mik loro kutak pasang kabeh nyong bocah dasare ya pujian bu mangka bocah pirang-pirang heman taman wong soge ora sembayang iya remelik ora sining jabaneku Masya Allah Pak waya duhur bocah pujian waya sarkula di koncong tangga neneng hai curang hati be anak maning-maning jewong sugi ora sembayang maning-maning wong sugi ora sembayang aja dinggo lagu jakono kaya kononku apa sih sun yakin mah guru bukti bae reang beli sembayang angger sugi sira sing tukang olo uma masih pager bae ada barang anu kula arep nyilatik nyongan dia kula nu mae pager tadi Gusti moga-moga kula kusun bisa gawe umah gedong alhamdulillah Bu gawe umah gedong tak tingkat bila perlu mah ya alhamdulillah kelakon onon wis kaya konon ku Bu mung kula ku ya jare abae kula nenok sing sabar ngadepi wong awam dadi kula ku punten ya Mang sunarane gasun bocah sing pujianku dadi ko sun Mang sun kin ma sun kosun waya maghrib masun kita bae sing pujian ya wis sira bae waya maghrib pujian keder Pak Allahumma arhamna bil Quran ya kader masang artiya barang anu kelingan minggu mau pujiannya ku Pak kulaneku ayun badan siji bakal mati jare tanggane enining aja lok geger mati bae bisane desakin ki ake wong lara ake wong mati ku biasane bebarang mawadale tajuk aduh keder temen pujiannya apa munglat kelingan ning kana iku wakaji bakana organ pada senang sawer ning kana kaya ning kene mah rada ora beda iya Kang wis kakarya Pak iya lah kono iya bisa ne sawer kudure apa kono apa nek orane ngan kenang tersebut arane lho bakas dintang arane kan ekatan ibu metu ora dadi ya sira dadi kula mau pujiane kaya mau kah untung temen Mang Darma gelem sembayang ningati malos Darma ngoncok gelos kader ga untung temen Mang Kadma gelem sembayang tak undangi kabeh mau sing lagi awan ngoncok kah iya samono paku sibuk ora tinggal sembayang dakat wakaji sugi ora tinggal sembayang pujian waya maghrib esuk-esuk di koncong tangga mung bae sakin mabeli anteng tok ora bareng tak buka ku assalamualaikum kulane ya bisa jawab waalaikumsalam ya lamun kane assalamualaikum tak jawab waalaikumsalam salam baru kono assalamualaikum tadi kulane aku waalaikumsalam mangga sun pada mancing wis ka jening kene bae ai aja mengkonon sun mene sun pada mancing barang wis kaya konon kubu primensionan apa kini ora sabren ireang di sirah koci mu bengi jeung rokna pujian sirah jako si enak payah jakonon oh enak payah nda wong kana mah bu aja maning seneng aja maning susah aja maning susah nyan beli payah enak ke enak payah iya reang di sirah je mu bengi ngrokna pujian sirah jako si enak payah reang lamun ning organ mah jadi undang arane ka cetak saweri je sirahku oh ya sakin gasun kena sawer masun Mang kulane ora ya kuniku je reangku je ibarat hitung-hitungane je reang arep sawer alhamdulillah ning ati mah ora esuk-esuk ana wong ngirim duit mung sirah jening reang mah je sawereku je arepan melu sembayang oli ta beli alhamdulillah oli sun Mang kader galajuk tajuke masih lega sun
Oh ya wis joli mung reang maje sira jatur tiwas apa sih sun reang je pada sembayang wajah boro-boro sampai kaya ustad je sira reang ku je petek kagak durung apal wis sun mang aja mikiri Fatihah sing penting masih melu jengkang jengking padu tambahi sinak padu wis padu mengkonon bae ka sun koga sun mang sun ganjaran masun oli pira jakun nganyang reka oli aku sun mang 17 jauh ustade aya 17 sun ciarane je Gusti Allah ku jadil ngarane Gusti Allah ku Gusti Allah ku jadil ya adil suningan pidudune bae sun dika disambat tahlilan kenang wakaji sun walabe mau ne kembringat ora karo ustad la ilaha illallah la ilaha illallah dika masun kader ganing guri ora aduh punten wakaji nyediakaken berkate pada tabeli aya wis ayo mangga lawangnya digawe nggih pada melu bayang wis lawangnya digawe tinggal tembok digawe di temboknya kubu puasa Ramadan mung tembok bakal beli di temblok beli di keramik ku kurang rapi jadi di temblok karo puasa sunnah di keramik karo puasa sunnah koten ya kok esuk pada ngemis yuk maksudnya mas sayang puasa kemisan yang tuh lindaran ngemis apa mana ngemis gabus konon ngemis ku yang puasa kemisan sing sempat sing kuat sing niat konon lisi hari je ya beli je bu kita ku puasa maki yang mau bakal wis jam 11 ku gemeter wadah gemeter lembut keringet gede cilik tuan nomor tu kabe mata wani kunang-kunangan ya jage mangan bukat pingsan beli je tama bu puasa mah kuat mah kuat mengorak kiyang ya masa puasa ora je tama bu puasa ku kiyang makiyang mau bae ko esuk majengan ning wakaji tung bebas sudang apa sing urang dening tadi aya wis komaning ya wis komaning wis ana temboke mulai gawe jendela iku jare wong bengen mah angin-angin leres mboten Bu angin-angin ku Pak penting sebab lamun umala ka jendelane la ka angin-angine angin sing jero ka beli bisa metu mengjaba sing jaba beli bisa manjining jero tadi konene mulak apa mulak ku nun iya mulak ka ning jero bae ka apa bareng ora wong turu ka ora ngentut ngeces iya ble barang anu ora metu tapi lamun ana angin-angine lamun ana jendelane ki angin sing bersih baka esuk manjing sing kotore metu sehat ku Bu lah kun ku angin-angine wong Islam ku apa jendelane wong Islam ku zakat kita wajib durung wajib zakat da durung sugih sedekah konon beli si sedekah ku jebuku si bating ilag aya mesem karo batur bega sedekah harane konon beli si ya je mesem bae udah akan mesem bae koten ki buda dilamun umala ka jendelane la ka angin-angine kone mantakan mulak alias mbleketak beli sehat dadi pangapunten lamun ana wong sugih melawa dunya punten semonoga ora lokan sodako ora lokan infak zakat maning nyania ngutangaken kudu ana buntute hati-hati mbleketak bangsa wurunga ya lakan ning jurunten melangka iya langka singana maning Inggris non ku dadi titenana wong bakal medit Bu penyakitnya ngrubung baik tapi wong penyakitan durung tentu wong medit primen kuno ya beli sayang bakal wong medit pasti penyakitan tapi bakal wong penyakitan beli mesti wong medit kadang wong loman bae anak si penyakitan tapi bakal wong penyakitan aja watir aja melang Bu hartane beli bisa kanggo ganjaran bakal beli ketipu ya kecolong bakal beli kecolong ya kanggo berobat tadi orang si dauli jaran wis sana jendelane tinggal tuku gendenge endi gendenge aku Bu haji
Cuman baka haji kan syaratnya kan ya Pak wonten tertentu nggih manistata'a ilaihi sabila. Baka haji ku khusus kanggo sing mampu. Punten mampu kitu wong sugih bae Bu, mampu ku dibagi telu. Ongkos kudu ana, awake kudu waras, jagate kudu aman. Ongkos pirang-pirang penyakitan be aja mikirnya haji berobat bae dikit. Beli jeta mabu jeger bae derep tandur bisa. Gotongi segala-gala kuat mung dur ngana ongkose. Lah, primen gini. Awake waras ongkose tadi primen. Barang-barang dedong ayo Allahumma rizukna hajjan wa umratan min haitsu la nahtasib. Ya Allah Gusti moga-moga sing hadir wonten datang riki pangaosan moga-moga saged ibadah haji lan umroh kabeh ya Allah amin ya rabbal iku laga pada bae bengene kubu sugi payah sedina mangan sedina pre saking apane kuno laka berase tadi bakal sugi payah ku ya melarat. Masya Allah Pak sedina mangan sedina pre tulu wong jurunten aja bae dadi wong melarat sebab wong melarat ku blenak ora duwe sadulur ora duwe batur mertua ganyang iti asli temenan Pak rongokna aku sayang sing nom-nom aja bae dadi wong melarat mertua ganyang iti tika lamun duwe mantu loro sijine melarat sijine sugih sing dieman arane mertua cerdas. Kok bakal mantune balik sing luar negeri ke wong yoyo. Alhamdulillah no, semua beli sia-sia doang nasi esuk sore. Sobut. Mantune salaman arep ning penampungan beli nyango-nyangoni acan. Hayo ya ble. Ya Allah, Pak bakal musim haji sing gabus ka ora wani grudug marani mang dermayu ku Bu. Labbaik Allahumma labbaik. Pakulaku badane merinding Pak. Merinding, nangis. Ngangkep bening diuramben. Ya Allah, moga-moga kulaku saged ibadah haji. Moga-moga kulaku saged ibadah umrah ya Allah. Allahumma rizukna hajjan wa umratan min haitsu la nahtasib ya Allah. Kaya-kaya lamun krungu tangga, dumbangin bu apa nining sirane maning gombangan belangka. Dunga-dunga kepengen makat haji, pengen makat umroh. Mung bae nangise blining tangga, nangise ning Gusti Allah biidnillah alhamdulillah. Oh, mulane kula setiap mana alhamdulillah beli ongkosan di kawak haji. Iya, kosasi. Iya. Kula beli lokono ongkosan, makat umroh 3 bulan sepisan ora lokono ongkosan. Tuh alhamdulillah nyong kulane beli jaluk duit, jaluknya kepengen ibadah haji karo umroh. Koten nggih. Yuk, Bu. Makat umroh yuk. Kapan? Wes. Insyaallah kula badhe kesamali bulan 9. Tapi tanggalnya dari yang ditentuakan Pak. Bulan 9. Wonten sing ngajak Agustus cuman kulane masih akeh pengajian. Kok dikit masih panen. Jadi bulan 9 sing penting sedurunge mulud jar kulaku. Maka akhir bulan September kula mboten saged. Soalnya panen maning muludan sih. Oh nonora. Niku insyaallah pengen Bu pengen dedongan nggih. Siap. Tak wara resep ya. Tapi aja wara-wara batur wong seminan bae gitu. Aja bribin ya. Pengen rezekine gampang. Pengen boten rezekine lancar. Pengen tabli dicukupi segala kebutuhane. Ibu balik sing kene sampean aja gerek mancing ning jero omah. Masih ning latar sampean maca kulhu padu sepisan bae. Gampang boten bisa dilakoni insya Allah. Kun kujebu bengikin beta boten Bu. Jare Kanjeng Nabi sapa-sapa sing tas lelungan arep manjing jero omah maca kulhu sapisan maka bakal digampangaken dilancaraken dalan rezekine. Amin ya rabbal alamin. Mung dikawak kaji bakal durung wayahe sugi makeliganane beli kelingan.
temenan ya kulaki ya tukang warai wong ya guna bakal balik ngaji mudun sing mobil ka bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahadunillahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad i ora kalingan padu bludus bae bakal wae nyopot kudung kana ya Allah sing beli maca kulhu jare anu anake kula mah ya wis jemi metu maning ya ora sah sun nggih, mudah-mudahan sakit ngelampai ya Bu. Berkat pengajian nggih. Aja tak mama aja ngaji apa aja mak? Ya biasa baik cahaya kanan. Sampean dua ilmu kemat rezeki. Aja ngemat wong, mantakan ngempani. Masih enak ngemat rezeki. Jadi rezeki sini kan anak-anak ditarik set. Kokon melu manjing mengumah. Konon kuno yang. Nggih, amin. Moga-moga angsal barokah ya Bu. Nah, wis ongkos anak awak waras jagat ora aman wis manasik wis dipai seragam wis dipai koper tiba-tiba corona beli sida ya ora kana tahun maning corona maning beli makat maning tahun maninge mangkat sing sewidak 5 mengdur beli digawa ya ora sida maning nembe tahun kin alhamdulillah wis aman maning barang anu jebu kita ku daftar sakinku jarening kananeku oli jengko selikur tahun maning mantak jedeng kule wis pada ngecop tadi primen kuno wakaji daftar wis dengkule wis pada ngecop oli tahun 31 apa nih? Ya do payah, Bu. Apa mending lamun daftar tahun kin nonggonane selikur tahun maning dikane umure wis pira. Ya wis diganti karo umroh. Makanya pangapunten rata-rata jamaah umroh kula wakaji rata-rata perawan tanggung lulu. Perawan tanggung, perjaka tanggung sing mlakune iyag-iyag mlakune durung jejeg ka. Piang bakawaya tawaf sing siji tak gandeng sing siji tak gandeng ora sing siji gecekan mukena sing siji gecekan ngesor Bu iki mangka kok jebuk aja gelis-gelis ya wis robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya nurun nur ya alima ma fi sudur akhrijna minadz dzulumati ilan nur aja nur-nuran maning jebuk aja jangel tadi usun robbana bae ora ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin iki gecekan mukena ibu tambah kencang wae iwa kok dikecul kita nih mukena ketarik yang koji ya wis aja dadi alon-alon maning piang tau apa kadar pitung ubengan anak sejame tapi ya wis bagian kulane nyantai asale kunku kenapa gagalan haji kunku Bu nyong nonggonane masih suwe bareng dengkule wis pada ngecop koten niku lah niku hadirin hadirat rahimakumullah lah saniki Bu gendenge mau ka durung kuat tukune ya Bu dadi primen haji apa gendenge wong sing durung mampu yuk karo tekaning pengaji ya sampean ibarat kini lagi gawe gendeng si jebak haji melu ngaji primen masa gendengnya double-double bak haji mah lagi gawe plafon gawe pian koten kuno Bu ya sampean mah lumayan durung duwe pian ga sing penting bisa anak gendenge tadi kan beli kaudanan beli kepanasan nggih napa mboten Islam kula lan panjenengan sami Bu akhire pripun fala tamutunna illa wa antum muslimun jare Gusti Allah tulung wong jrunten aja gerek mati aja gerek mati pada mati kang kira-kira kelawan husnul khotimah kang tetep iman karo Islam amin ya rabbal ya Allah Gusti kula nyuwun saged gesang istiqamah ya Allah Gusti kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah salatullah. Salamullah
Salatullah salamullah ala yasin. Ya Allah Gusti kula nyuwun pinaringan panjang umur kangge ibadah lan syukur dunya akhirat subur makmur. Salatullah salamullah Hadirin hadirat rahimakumullah, khususipun dumateng Bapak Haji Saprudin sareng Ibu Sumeri sakeluarga niki pangaosan saking kula-kula cakapakan seminten mawon mugi-mugi mawon wonten manfaate lan wonten barokah kangge kaula sedaya sing awit dunya sampai tekang akhirat. Ai pangapunten sing donga sinten? Oh sakantenan. Berarti loro kene Pak Haji berkati akeh. Borongan. Lagi usum borongan sih ya. Bidu'ail fuqara'il mu'minina al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka dinana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung kula nyuwun pangapunten. Siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Bapak Calang. Demikian tadi telah kita simak bersama uraian hikmah fatwa sekaligus ceramah agama, sekaligus dipimpin doanya yang baru saja disampaikan oleh Ustadzah Hajah Nining Nur Hasanah dari Langut Indramayu, Jawa Barat. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tentunya pada malam hari ini dalam rangka hajatnya Bapak Haji Saprudin keluarga, semoga uraian dan hikmahnya tentunya dapat bermanfaat kepada kita sekalian sehingga bisa untuk memantapkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala di sela-sela kehidupan yang penuh dengan tantangan, rintangan.